A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Yaqulu tabarakallahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis-silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Al-ayah sadaqallahul azim. Panjenengan para ibu, para bapak, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik, jamaah pengaosan wonten ing Masjid Baitur Ridho Ngadingan ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dalasan syukur sumangga mboten kata lompen tansah kita aturaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ya awit kanugrahan kanikmatan ingkang dipun paringaken dumateng kita sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin, kita saged nindakaken saperangan dawuh saking Allah Subhanahu wa taala inggih punika salat maghrib kanthi berjamaah kalajengaken thalabul ilmi. Mugi sedaya menapa ingkang badhe kita tindakaken saestu tinampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dados amal ingkang saleh ingkang dadosaken kula panjenengan sedaya mangke saged kempal manunggal wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Selawat dan salam kunjuk katur dumateng ngarsa dalem Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberipun dumateng sedaya keluarganipun, para sahabat-sahabatipun ugi dumateng sedaya para pendherekipun langkung-langkung ingkang tansah setya tuhu ngestaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasul, lan mugi-mugi kalebet panjenengan dalasan kula saengga samangke wonten ing yaumul qiyamah panjenengan dalasan kula pikantuk syafaatipun. Allahumma amin. Para ibu bapak ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, wonten sonten punika kita badhe nglajengaken menapa ingkang sampun kita bahas wonten ing wekdal ingkang kepengker, inggih punika tafsir saking surah An-Nazi'at. Kala wingi sampun kita bahas dumugi ayat pinten Pak Bu? Pinten? Nggih, insyaallah ayat setunggal kali sampun kita bahas, lajeng mlebet wonten ing ayat 3 sekawan gangsal ugi sampun kita cuplik tentang napa para malaikat. Kagem ngawiti saking pengaosan punika kita awiti kanthi sareng-sareng sumangga kita maos surat An-Nazi'at. Mugi kula panjenengan sedaya pikantuk barokah ingkang langkung kathah saking waosan punika. Allahumma amin. Kalau rumiyin mangke panjenengan teraaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa. Wan
nashitati nashta wassabihati sabha fassabiqati sabqa falmudabbirati amra yauma tarjufur rajifah tatsba'uhar radifah qulubu yauma idin wajifah absaruha khashi'ah yaquluna a inna lamarduduna fil hafirah a idza kunna 'idhaman nakhirah qalu tilka idzan karratun khasirah fa innama hiya zajratun wahidah fa idzahum bisahirah sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Quran. Alhamdulillah Bapak Ibu sampun kita waos surat An-Naziat ayat setunggal dumugi ayat sekawan welas. Kagem mereview napa ingkang sampun kita aturaken wonten ing wekdal ingkang kepengker. Ingkang kapisan Allah ngendikani dumateng kita tentang malaikat wan nazi'ati gharqa, malaikat ingkang mencabut nyawa kanthi kasar keras, ingkang malaikat-malaikat punika dipun ciptakaken dening Allah spesial khusus kagem tiang-tiang ingkang ingkar dumateng Allah Subhanahu wa taala amargi ruh tiang-tiang ingkang boten iman dumateng Allah punika saestu-estu pun kebacut nemen anggenipun tresna kalian donya saengga angel menawi dipun copot pramila kedah malaikat-malaikat ingkang kasar, malaikat-malaikat ingkang keras. Maka tenugi Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken wonten ing ayat kaping kalih nggih punika wan nasyitati nashta. Sanesipun Allah damel malaikat ingkang khusus kagem tiyang ingkang ingkar dumateng Allah. Mila Allah ugi nyiptakaken malaikat khusus ingkang badhe nyabut nyawanipun tiang-tiang kang iman. Ingkang malaikat punika priyantunipun lembah manah alusan boten brangasan ugi mendhetipun nyawa kanthi cara yang sehalus-halusnya.
Lah sasampunipun dua malaikat ingkang kala rumiyin sampun kita bahas sampai detail bagaimana saat pengambilan nyawa. Lajeng Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken malaikat sanesipun fassabihati sabha. Bilih para malaikat punika wonten malaikat-malaikat ingkang turun saking langit dengan kecepatan yang sangat cepat. Bahkan kecepatannya melebihi kecepatan cahaya. Saking tebihipun jarak antara langit kalian bumi, bahkan langit satu ke langit yang lainnya sampai 7 tingkatan niku dibutuhkan 50.000 tahun perjalanan. Setiap satu langit ke satu langit yang lain. Sangat jauh. Mila nek kula panjenengan belajar tentang tata surya niku wonten galaksi-galaksi Bima Sakti lan sanes-sanesipun yang itu sangat banyak planet-planet yang bertebaran di angkasa raya dan niku sangat jauh. Maka dibutuhkan para malaikat yang mampu bergerak dengan cepat yang diciptakan khusus dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, malaikat-malaikat punika dipun damel dening Allah Subhanahu wa taala kagem menyelesaikan urusan-urusan wonten ing donya. Mila Allah Subhanahu wa taala ngantos malaikat itu fassabiqati sabqa, malaikat yang mendahului dengan kencang. Kagem napa? Fal mudabbirati amra. Kagem napa Allah menika ndamel malaikat untuk mengurus seluruh kebutuhan manusia, mengurus segala kebutuhan di dunia. Baik menika ingkang dadosaken angin, ingkang damel hujan, ingkang damel panas, ingkang damel rizki, supados kula panjenengan sedaya pikantuk rezeki diatur saking Allah Subhanahu wa taala. Dados mboten wonten ingkang teng alam donya niku gur mlaku karepe dhewe mboten. Tetapi Allah Subhanahu wa taala ngendikaken fal mudabbirati amra. Sedaya niku dipun urus oleh malaikat-malaikat yang spesial untuk mengurus kehidupan. Mila kalau wau dipun sebataken dening Allah Subhanahu wa taala, mereka butuh kecepatan-kecepatan yang luar biasa. Dan bahkan menawi kula panjenengan sedaya saged mirsani kados pundi sibuknya malaikat niku ngeri, nggih. Karena mereka bertebaran selalu dan kemudian naik turun untuk mengurus urusan-urusan yang ada di dunia ini. Termasuk Bapak Ibu kados-kados napa ingkang kita tindakaken punika Allah Subhanahu wa taala ndamel ketika ada majelis-majelis taklim enten pengaosan mekaten punika, maka banyak ribuan malaikat yang menghadirinya. Sampai dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika, mereka mengatakan yarkabu ba'duha ba'du. Jadi mereka itu saking banyaknya bersusun hatta wasa'i ila sama'id dunya. Terus ketika ada pengaosan ngoten, maka para malaikat itu antri melu pengaosan jejer-jejer ngantos sama'id dunya, sampai di langit dunia. Saking banyaknya malaikat yang mengikuti pengajian. Di hadis yang lain dipun sebataken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa ketika mereka datang itu mereka mengepak-ngepakkan sayapnya, maka kemudian muncullah orang-orang yang
ikut dalam taman-taman surga, orang yang mengikuti majelis-majelis taklim itu hatinya akan damai, hatinya akan tenang, pikirannya akan ayem. Saking ayemnya, biasanya pengawasan itu banyak yang ngantuk. Gitu Pak. Saking malaikat niku luar biasa mengepak-ngepakkan sayapnya, hati dadi tentrem, awak dadi ayem, penak ayem jenjem ngoten. Maka kemudian membuat kehidupan itu menjadi nikmat. Mila kula panjenengan sedaya kedah bersyukur panjenengan kal dalasan kula menika kanugrahan ingkang luar biasa ketika kita niku iso lungguh teng masjid ngrungokne pengajian niku mboten sadengah tiyang saged. Mboten sadengah tiyang. Padha-padha gur sing lungguh ngeten iki. Nek ni napa tiyang punika mboten dipun karuniai dening Allah Subhanahu wa taala keimanan, lenggah teng masjid ngeten iki rasane kaya napa Pak? Kaya dicoblosi dom ngoten, pengine ndang ngalih ngoten. Wong sok kadang kalau wis tekan masjid ngoten ngerti nek pengajian ngoten mulih kok ngoten. Karena napa tidak diberikan kenikmatan oleh Allah, mboten dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala untuk bisa merasakan nikmatnya tiang ngaji. Nah, maka Bapak Ibu menika kedah kita syukuri dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sebab napa? Para malaikat-malaikat yang turun di majelis-majelis taklim niku ketika pengajian selesai mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala ke langit dan mereka itu dengan bangganya menceritakan kepada para malaikat-malaikat yang lainnya. Mereka niku senenge raukur umum ketika mereka melihat napa tiang-tiang ingkang kersa mengkaji ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Saking banggane malaikat niku, maka malaikat itu napa menceritakan dan kembali berkumpul dengan seluruh malaikat-malaikat di langit yang ketujuh dan mereka bercerita bahwa aku telah diberi kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala isoh melu pengajian teng donya. Isoh melu pengajian bersama manusia. Malaikat niku sangat bangga dan bahagia. Nah, beda karo awake dhewe kan, manusia niku pengajian niku nyumpeki gitu. Jadi berat untuk datang ke pengajian-pengajian itu. Dan kemudian ketika mereka itu menyampaikan, maka itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa manusia diciptakan, kemudian malaikat juga diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengurus seluruh urusan-urusan manusia. Mila mboten enten manusia menika nek kersa iman dumateng Allah menika tansah kacekapan dening Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sifatipun Ar-Rahman Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Pengasih, Maha Pemberi niku mboten pilih kasih. Sapa sing diuripi dening Allah, sapa sing wis diciptakne Gusti Allah kabeh diparingi rezeki. Mbuh tiyang niku salat napa mboten, tiyang niku iman napa mboten, Gusti Allah mboten peduli kabeh diwenehi rezeki. Sebab napa? Wujud tanggung jawabipun Allah Subhanahu wa taala sebagai Khalik, sebagai pencipta niku gawe wong, gawe makhluk niku mboten gur ditoki tok. Tapi mereka diberikan rezeki. Dan rezeki niku dereng bakal nopo telas kecuali ketika kita memang jatahnya sudah habis. Dan tiang niku menawi jatah rezekinya sudah habis, maka kontraknya di dunia sudah selesai. Maka dipanggil kalih malaikat, rezekimu wis entek, saiki pindah kalian teng alam akhirat mekaten.
Nah, Bapak Ibu ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala, sak sampunipun Allah menceritakan tentang malaikat-malaikat pencabut nyawa ingkang kagem menegaskan dumateng manungsa bilih manungsa punika mangke badhe ngalami alam akhirat. Ingkang alam akhirat itu satu-satu pintunya adalah kematian. Nek dereng mati dereng saged mlebu teng akhirat. Maka Allah Subhanahu wa taala membuat kematian yang reguler. Reguler niku nggih mati sebelum kiamat. Kemudian nanti Allah Subhanahu wa taala nek pun tumekan wayahe kiamat, maka siapapun yang masih hidup orang boten sah dipateni secara reguler, tetapi dimatikan semuanya bareng-bareng total. Nah, mila Allah Subhanahu wa taala ketika sudah memberi dan penjelasan tentang kematian, bila Allah niku iso mencabut nyawa manusia, maka Allah Subhanahu wa taala kemudian wonten ing surat An-Naziat punika mempertegas kembali ngingingi dinten kiamat. Maka wonten ing ayat ingkang kaping 6 Allah ngendikaken yauma tarjufur rajifah. Lan sak temene sliramu kabeh bakal dibangkitke. Lan sliramu kabeh bakal ditangekke maneh yaumur tarjufu rajifah, pada hari ketika ditiup pertama tiupan sangkakala niku ditiup oleh malaikat Israfil, maka bumi ini bergoncang dahsyat dan kemudian kiamat. Gunung-gunung meletus, seluruh alam ini diaduk-aduk dening Allah Subhanahu wa taala, dihancurkan. Bintang-bintang menika yang awalnya saling tarik menarik antar gravitasi satu dengan yang lain niku gravitasinya dihilangkan sehingga planet-planet yang ada di sekitar bumi semua turun ke bumi dan membuat kehancuran di dunia. Niku ketika yauma tarjufur rajifah, mereka sudah dibangkitkan melih setelah kematian itu, maka diguncang. Dan kemudian dilanjutkan ayat ingkang kaping 7 tatsba'u harradifah, dan tiupan pertama itu kemudian diiringi dengan tiupan yang kedua. Tiupan yang pertama niku ndadosaken seluruh bumi dan seluruh ciptaan Allah Subhanahu wa taala hancur. Maka tidak ada satupun makhluk yang hidup, semua dimatikan. Semua dimatikan. Gunung meledos, lautan naik, airnya jadi tsunami, kemudian bumi bergoncang, terus bahkan nopo bumi ini akan dibalik oleh Allah Subhanahu wa taala di ayat-ayat yang lain, sampai akhirnya nopo ketika tiupan yang kedua, maka seluruh makhluk yang meninggal manusia niku menjadi bangkit. Tangi gregah ngoten. Dan tangine niku mboten tangi kados dene tiang sare digugah subuhan ngoten. Le tangi subuhan ngoten. Pripun, Pak? Mulet tok to nggih, mulet, lengkat-lengkot ngoten. Mboten. Begitu ditiup trompet yang kedua, maka mereka tangi maknyat ngoten. Kaya dene tiang niku ngerti nek omahe kobong. Sehingga begitu dia melek langsung gedadapan ngoten. Langsung melayu menuju tempat yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, yauma tarjufur rajifah tatsba'u harradifah. Dan ini luar biasanya Allah Subhanahu wa taala, ayat Al-Qur'an itu untuk mengisahkan hancurnya dunia, kemudian seluruh makhluknya dibangkitkan kembali itu hanya dengan 2 ayat yang sederhana, singkat, tapi kejadiannya sangat luar biasa. Yauma tarjufur rajifah, maka mereka diguncangkan pada tiupan pertama dan kemudian tiupan yang kedua mereka dibangkitkan. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
Sasampunipun mereka dibangkitkan, maka peristiwa ini ternyata di kalangan kaum kafir Quraisy pada saat itu, tiang-tiang ingkang boten iman niku dingendikani Allah, dipun sampaikan Rasulullah tentang ayat niki nopo, mereka itu istilahnya nopo, nyepelekke ngoten, ngece, apa mungkin jadi ngoten. Nah, padahal peristiwa itu kemudian disebutkan oleh Allah di ayat yang ke-7, 8. Maka ketika yauma tarjufur rajifah, bumi berguncang dan kemudian semua dimatikan, tatsba'uhar radifah, kemudian mereka dibangkitkan, mereka semua bangkit dengan qulubu yauma idzi wajifah. Mereka, hati manusia itu sangat takut dan gemeter. Ketika dibangkitkan itu kuwabeh wedi. Kenapa? Karena manusia sudah mengalami 3 fase tentang keyakinan. Mbok menawi sampun kita sebutaken. Pertama adalah ilmu yakin. Bila manusia itu meyakini sesuatu karena pengajian, karena sinau, karena maca buku, bahwa mereka itu menjadi tahu sok ben kuwi manungsa bakal dimatikan oleh Allah, dan setelah dimatikan maka akan dibangkitkan. Niku nek secara ilmu awake dhewe krungu, ngerti, terus kemudian yakin, namanya ilmu yakin. Yang kedua tahapnya adalah ainul yakin. Ainul yakin niku ketika kita sudah mendapat ilmu, oh sok ben menungsa menika semua mati, maka kemudian kita benar-benar melihat teng donya niku ternyata satu persatu do mati. Nggih. Nyun sewu jamaah awake dhewe tok pun sing sedo pun pinten. Napa meneh sak desane dhewe, apa meneh sak Indonesia, apa meneh sak donya. Satu persatu mereka sudah meninggal. Nah, maka itu menjadi ainul yakin, maknanya napa awake dhewe niku mirsani enek wong sing mati. Ternyata enek wong mati tenan ngoten. Itu baru tahap sampai ainul yakin. Maka level yang ketiga keimanan itu adalah hakul yakin. Hakul yakin niku napa? Nek wau ainul yakin awake dhewe iman, yakin mergo ngrungokne pengajian, maca buku lan sanes-sanesipun. Ainul yakin kita iman karena memang enten wong mati awake dhewe ngerti tenan. Maka hakul yakin itu adalah nalikanipun awake dhewe niku sing mati. Dadi awake dhewe ngalami mati tenan ngoten. Nah niki dereng enten nggih. Sedaya insyaallah saya urip ngoten. Nah, besok ketika kita dikersake dening Allah sedok, maka orang niku tidak akan bisa swala dan mereka akan tahu ternyata nopo sing dingendikake Allah teng Al-Qur'an niku tidak ada satupun sing kleru. Semua terjadi. Bahkan kalau ini sampun kita kisahkan tentang saat malaikat menjemput saja, maka mereka itu sudah mengalami sing mereka niku ingkar kalian Allah, disiksa kalian Allah di alam kuburnya sebelum benjing di akhirat. Niku wis dikei porskot ngoten, DP. Maka orang niku akan bisa merasakan sumben teng neraka napa teng swarga niku, maka dia akan tahu sudah di saat dia mati. Ketika kematiannya niku nikmat, di alam kubur nikmat, maka dia akan masuk ke dalam surga. Begitu pula ketika kesebalikannya, nek teng napa kalam kubur wis disiksa, maka akan ditutuke melih teng neraka. Dan itu khalidina fiha abada, selama-lamanya. Oleh karenanya, karena mereka sudah mengalami 3 hal, nopo ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin, wis ngalami ternyata mati tenan dan kemudian ada siksa kubur tenan, maka ketika dibangkitkan saat itu qulubu yauma idzi wajifah, tiang niku kuaben dingkluk, ora enek sing wani dengengek ndredeg kabeh wedi, karena ternyata tenan iki dadi.
ternyata terjadi. Gek ben kae diceritake ngono kae baknen tenanan ngoten. Maka manusia semuanya dalam kondisi ketakutan, absaruha khasi'ah, pandangan mereka itu khusuk. Khusuk niku nek corong ibadah ketika kita sholat memandang nopo tempat sujud. Nah, pada saat itu manusia-manusia yang dulu di dunia tidak pernah khusuk, tidak pernah memandang tempat sujud, maka mereka dingklok rawani dengengek. Semua takut karena sudah mengalami ternyata siksa kubur ada dan ini dibangkitkan untuk menerima hukuman yang berikutnya. Maka pada saat itu semuanya gelo. Sing iman gelo, sing boten iman langkung gelo. Tiang ingkang iman gelo sebab nopo awake dhewe niku teng donya boten do tenanan. Belum maksimal ketika kita beribadah. Akhirnya teng dunia, teng akhirat mangke ternyata aku mbiyen sing rapati tenanan gurle dale dhewe penake kaya ngene. Ndah kaya ngopo nek awake dhewe ngamal tenanan ngoten. Begitu pula mereka yang tidak pernah beramal, mereka akan menyesal sesal-sesalnya. Karena nopo ketika sudah di akhirat pun boten sakit balik. Semuanya sudah selesai. Semua harus dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan bahkan mereka saya percaya niku sebab wis ngalami alam kubur niku. Sehingga iki genah tenanan dibangkit ke tenan iki. Nah, itu kondisi yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanging ewa semanten tiang-tiang ingkang ingkar niku jenenge wong boten iman niku diomongono ya gur ora gugu nggih. Brengkele ngoten. Nah, maka di ayat yang ke-10 dikisahkan dene Allah Subhanahu wa taala yaquluna a inna lamarduduna fil hafirah. Dan tiang-tiang ingkang ingkar menika ngomong bilih apa iya to mosok aku arep dibalekke neh, apa iya aku iso urip meneh ngoten. Nah, kemudian mereka mengatakan aiza kunna idzaman nakhirah, apa mungkin wong wis dadi balung kaya ngene iki. Mereka kan dudai kuburan terus balunge diremet-remet disebul ngoten niku. Apa mungkin wong balung kaya ngene kok iso urip meneh ngoten niku. Tidak percaya sama sekali. Kok yo ampuh men ngoten to nggih. Ampuh men ngoten. Maka ketika saat itu napa orang-orang kafir mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngoten niku, nggawani balung dibungkar saka kuburan terus disebul tengah jengipun Rasulullah diomongi apa mungkin kok ngene iso diuripke neh. Secara manusiawi Rasulullah bingung. Iki jawabku piye? Sebab ngandani persoalan iman niku kalih ngandani persoalan napa duniawi benten. Umpama jenengan napa dikandani somben kuwi bangkit ngoten angel nalare niku nampa kecuali orang-orang yang beriman. Tetapi nek nopo tiang niku di dalam urusan dunia, contoh ngenten niki, misalnya jenengan dadi wong sugih, jenengan umumke, sesuk tanggal semene mang moro nyanaku tak kei duit ngoten. Kira-kira wong sak desa mangkat mboten? Mangkat to nggih, mangkat ngoten. Mangkat. Tapi coba jenengan diumumke bahwa dunia ini napa ketika jenengan beribadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala salat 2 rakaat sebelum subuh niku adalah lebih baik pahalanya lebih baik dari dunia seisinya. Sak donya sak isine niku sih luwih becik salat 2 rakaat sebelum subuh. Mangkat mboten? Mangkat mboten? Nah, banyak orang yang tidak tertarik ngono kuwi ra ketok ngoten. Tapi urusan dunia ketika sesuk kawe tak kei dit 100.000
semrintil, semua mangkat ngoten niku. Nah, karena apa? Barangnya ketok, maka menjelaskan urusan dunia dengan urusan akhirat niku boten gampang. Sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika do ngeyel ngoten niku, Rasulullah nggih rada sok. Sebab ngeyele mereka pura gur ngeyel tok, musuhi. Bahkan bukan hanya dulu, sampai sekarang, sampai hari kiamat, wong sing boten iman niku wetinge ngeceput karo wong-wong sing iman. Bahkan mereka akan memusuhi sampai kapanpun ngoten. Nah, dan pada saat itu kemudian Allah Subhanahu wa taala melihat Rasulullah bingung, maka Allah memberikan jawaban dengan hanya satu kalimat saja. Langsung ayat itu diturunkan oleh Allah, maka kata Allah fa'idzahum bisahirah. Sak temene semua itu fa'innama hiya zajratu wahidah. Fa'innama sesungguhnya hiya zajratu wahidah. Ngumbaleke sliramu kabeh sing wis do mati kuwi cukup ditiup sekali tot ngoten. Niku tangi kabeh. Kata Allah sedemikian itu, terlalu gampang ngoten. Karena napa? Ternyata Allah Subhanahu wa taala niku membuat struktur tubuh manusia niku meskipun hancur mati teng napa kuburan nika, maka nanti akan ada satu tulang, yaitu tulang ekor, yang itu tidak bisa hancur. Dan itu yang akan berubah menjadi, kita akan kembali itu tukul saka niku. Persis kados dene ketika lapangan niku nek pas terang benderang nika kemarau panjang, lapangan resik ora enek sukete. Nggih mboten. Tetapi begitu Allah ndamel udan, pripun Pak? Suket kan tukul dhewe-dhewe kan ngoten. Nah, padahal itu dulu pas nopo pas kemarau entek garing wis mati lah. Wit-witan sing garing mekingking wis ra enek godhonge niku begitu diudani kalih Gusti Allah, pripun Pak? Bisa muncul godhonge. Nah, maka manusia ketika gelem nonton kahanan ingkang kados mekaten niku, mboten enten tiyang niku mboten pitados kalian kuasanipun Allah Subhanahu wa taala. Wong nyuwun sewu lho nggih, blombangan sing waune mboten enten napa-napane, begitu udan enten banyune, pripun Pak? Wis enek cetule, enek kodoke, enek welute, enek macem-maceme ngoten niku. Niku Gusti Allah nek pengen damel niku gampang. Ning nggih niku tiyang niku nek mboten iman, mbok dipiyek-piyekno niku mboten iman. Ngantos Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken innalladzina kafaru sawaun alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Bila tiang-tiang ingkang mboten iman kalian Gusti Allah niku diomongi yo ngeyel, ora diomongi saya ndablek. Niku memang pun di napa dingendikaaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Khatamallahu ala qulubihim. Karena hati mereka sudah dikunci dening Allah Subhanahu wa taala, wa ala sam'ihim, kupinge ya wis ditutup, wa absarihim, mata mereka pun melihat juga sudah tidak bisa. Ketoke nyawang ning boten ngerti. Krungu tetapi nggih boten krungu. Nah, karena napa? Karena hatinya sudah dikunci oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila Bapak Ibu bersyukurlah kula panjenengan sedaya maksih dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Ketika diperingatkan dengan ayat-ayat Al-Qur'an, kita masih bisa mendengar, bahkan alhamdulillah insyaallah kita masih bisa meyakini sehingga awake dhewe gelem salat dan kita yakin nanti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan faizahum bisahirah, dan ketika setelah ditiup itu maka dengan serta-merta mereka itu hidup kembali di permukaan bumi Allah Subhanahu wa taala dan mereka dikumpulkan di padang mahsyar.
Semua manusia sudah dibangkitkan Allah, kemudian mereka nanti dihadirkan di padang mahsyar dan kemudian mereka akan melalui beberapa peristiwa. Pertama bangkit, kemudian yaumul hisab, dihitung antarane tindak tanduk sing becik karo sing Allah dipilah kali Gusti Allah. Semuanya tercatat rapi dalam catatan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sasampunipun yaumul hisab dihitung, maka mereka menuju ke yaumul mizan. Yaumul mizan iku sasampunipun dihitung ditimbang antarane sing becik karo sing Allah akeh pundi. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan wonten ing Al-Qur'an, ketika mereka timbangannya yang baik itu lebih berat, maka mereka akan mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala, dan orang yang timbangannya keburukan lebih berat, maka dia akan mendapatkan siksanya Allah Subhanahu wa taala. Jawaban itu sudah lumayan untuk bisa menambani kegalauan Rasulullah untuk ngandani wong brengkele, tetapi kemudian akhirnya Allah harus menceritakan kisah-kisah tentang nabi-nabi terdahulu, wabil khusus Nabi Musa alaihissalam. Maka besok kita akan bahas tentang kisah Nabi Musa, dan kisah Nabi Musa itu adalah kisah yang paling banyak di dalam Al-Quran. Bahkan dituliskan dalam 25 surat dari 144 surat. Dan kisah Nabi Musa itu, nama Musa disebut oleh Allah paling banyak sampai 163 kali dibandingkan nabi-nabi yang lain, karena memang umatnya Nabi Musa niku umat naminipun Bani Israel, niku umat sing niku wau brengkelene nomor siji ngoten. Ngueyelan diomongi malah banggel ngoten niku, nek ditoke apa meneh ngoten niku. Dan Bani Israel ngoten niku sampai hari ini akan tetap ada bahkan sampai yaumul akhir. Nah, Bapak Ibu mekaten mbok menawi kantun sampun mlebet wonten ing wekdal Isya, insyaallah besok kita akan masuk tentang ayat-ayat yang ke-15 tentang kisah Nabi Musa. Mbok menawi mekaten ingkang saged kula aturaken kathah lepat nyuwun pamunten, mugi-mugi saged dadosaken iman kita tambah lan kita tansah nyaket dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.